Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung kedatangan Yaris S. Yang Yaris Hacker iki ya kanca-kanca. Iki manual 2017. Warnanya merah. Jarang ada. Wingi sapa sing tekon manual? Ayo ndang mara ning showroom Pahala Jaya Motor. Ndang satset selak payu. Nek wis payu lagi do takok. Mbak, ijo ono neh, ijo ono neh. Wes lakone pokoke iku. Nek durung inyah-inyih kabeh pokoke. Iki sak dure tipe TRD. Jadi iki Yaris Hacker. Jarang ada 2017 tangan pertama dari baru, platnya K. Monggo. Ini dijual khusus kredit 160 juta, kalau cash 165 juta nego di tempat. Ayo mae kira mikir kodenan tak kepanasan. Pokoknya tinggal mancal enak. Tumpakane mantep pokoke nyes iki ya. Sing pengen takon-takon langsung WA Mbak Nunung ya di 082 225 07 3658. Showroom Mbak Nunung ki buka dari jam 8 sampai malam. Full. Sing pengen langsung WA. Kene buka tiap hari, yaiku mau los pokoknya. Monggo kita sepil dalamnya. Mobilnya jaminan istimewa. Nek eli ojo dibayar mae. Slogane Mbak Nunung ya iku tok. Oh ya. Wis TV. Tombol setir. Wis pokoknya istimewa mobilnya. Kuncine kiles, spion nutup dhewe. Cover jokan. Monggo. Nah, ini penampakan dari tengah. Ya. Longgar. Apik ya iki. Yaris Hacker manual 2017. Tangan pertama dari baru, platnya K. Ini udah ada sensor kameranya ya. Jadi nek mundur apa ana kucing, ana sepeda motor iki ketok kabeh. Iki tulisannya Hacker TRD Sportivo, tipe paling tinggi. Kita buka Nah, sing pengen takok iso langsung WA. Moro showroom malah HP. Ki anget-anget lagi teko kok gorengan pia-pia. Monggo sing butuh ndang satset selak payu. Ki mau Mbak Nunung isuk-isuk wis payu. Semangat pokoknya. Pe tahun baru. Monggo sing kepengin nyenengno keluargane ndang moro showroom. Ayo semangat TKI petani luar Jawa apa meneh tanggane dhewe. Monggo dilarisi. Langsung teko ning showroom Pahala Jaya Motor. Yaris Hacker. Hacker ki peleke dua warna beda ya nih ya. TRD istimewa. Ki depannya gak iso dicolongku gawan pabrik. Jadi Mbak Nunung nih nyepil iki pokoknya sak detail-detaile sing pengen luwih detail langsung WA. Wis ngono wae, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung kedatangan anget-anget ya iki. Agia G kuning limited edition Matic 2024. Ini dijual khusus kredit 160 juta, kalau cash 165 juta nego di tempat. Sing pengen tekon-tekon langsung WA di 082 225 07 3658. Kilometer baru 10.000, tangan pertama dari baru. Sampean daripada beli baru enak ning gone Mbak Nunung. Bonus review jagong ngombe kopi. Enak ra? Ayo monggo Mak. TKI sing pengen nyenengno keluargane monggo. Ning kene iki iso pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Jadi Mase, Mbake, Pake, Make disesuaikan. Pengen kredit oke, cash oke, tukar tambah oke, tempo juga oke. Apa sing kurang? Ayo teko ning showroom Pahala. Dijamin puas mobilnya, platnya juga K, tangan pertama. Kuncinya udah dikiles. Kita sepil dalamnya. Monggo. Nah, mobilnya apik lho ya iki. 2024 ra kaleng-kaleng. Setire jeruk purut, kilometer 10.000, tombol ya Matic TV.
mewah pokoknya ya, tampilannya mewah. Ini warnanya joknya hitam, istimewa. Ayo Mak apa dorak pengen? Piye kabare TKI monggo teko ning showroom Pahela yo. Stoke Mbak Nunung melimpah. Ruah kaya rezekine. Nah, monggo. Istimewa, wasine super dingin. Iki ngono pilihane warnane putih ya ono, sesuaikan dengan warna pilihan kanca-kanca. Iki penampakan dari belakang ya ganteng. Wes LED, pokoknya terbaru ya semua apik pokoke. Wirite pol. Tumpakane ya penak. Agi-agi 2024 Matic. Dijual khusus kredit 160 juta, kalau cash 165 juta nego di tempat. Pengen tekon mau ya langsung WA 082 225 07 3658. Ingat mobil bekas, ingat Mbak Nunung. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung kedatangan Sigra M AC double 2023 pemakaian 24 Wirite Pol tahun 6 limited edition ya, jarang ada, warna oranye. Ayo monggo mak-mak sing butuh mobil Kamote RT wirit tahun 6 pajake murah ya iki. Sigra M 2023. Ini dijual khusus kredit 125 juta, kalau cash 130 juta nego di tempat. Sing pengen tekon-tekon iso WA Mbak Nunung ya di 082 225 07 3658. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Monggo yang pengen tanya cinggone Mbak Nunung ki celebet mesti akeh sing kebrasuk. Tapi nyata ya. Desa Cebolek Kidul RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linaya Putri. Kita sepil dalamnya. Mobilnya apik, Mak. Jaminan. Wasene ya double. Wis kaya anyar pokoknya. Oh ya. Apike ngene, iki dashboard hitam. Joknya juga hitam. Setire ya. Kuwacenge ngene. Wirit pol. Kuncinya juga double. Monggo. Ini dalamnya. AC-nya double. Kalau tahun 2023-24 iki apa iki jengere yang niki plafone iku wis ireng. Nek sing tahun tuwa iku plafone rupane krem. Ya, nyaris baru. Ayo mak-mak apa dorak pengen, ayo sing mobile tahunnya tua dijolno 6. Monggo teko showroom yuk. Iso jagong, iso ngombe kopi bareng Mbak Nunung. Nah ini penampakan dari belakangnya ya. Ganteng. Elegan. Pokoknya apik. Timbang do tuku PCX mending dienggo DP. Apa iki Sigra M 2023 pemakaian 24. Monggo. Sapa cepet ndang entuk lho iki. Mobilnya jaminan istimewa. Oh ya, Sigra M 2023 manual. Dijual khusus kredit 125 juta, kalau cash 130 juta nego di tempat. Buane kuwandel-wandel wong anyar nek dienggo dhewe 2 tahun ra mikir ganti. Omake. Monggo. Apik. Mobile cekli, lampune LED putih, modele ganteng, ya. Wis ngono wae. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Brio E Barong 2024 Matic. Jarang ada ya warnane wayu wiju, terbaru, lampunya LED, bawaan asli dari pabrik. Wingi Mbak Nunung ngene iki duwe bablas terus, iki pumpung teko anget-anget. Ayo monggo dilarisi. Di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya di 082 225 07 3658. Showroom Mbak Nunung delik, tapi insya Allah wakil stoke yo plate lokal. Warna Matic manual ada semua. Lah nggone Mbak Nunung ki nek nggone Desa Cebolek Kidul RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linaya Putri. Kembali lagi, ki mau jengene Brio E Matic 2024 Barong dijual khusus kredit 175 juta, kalau cash 180 juta nego di tempat. Kilometer baru 20.000. Pajak baru piye? Cocok ra tuku mobil bekas tapi pajeke
wanyar gris koyok mobil baru. Yuk ndang rene kita sepil dalamnya. Warnane iki limited edition, jarang ono iki. Nah, nek sing anyar iki wis ana TV-ne, tombol setir, joknya juga warnanya hitam. Yang pengen tanya langsung WA ya. Monggo. Pengen hitungan atau apa? Matic loh, Mak. Jarang ada. Monggo. Tahun 2024. Wanyur penak yo iki. Brio Matic 2024 dijual khusus kredit 175 juta, kalau cash 180 juta, nego di tempat. Gurine ganteng ya. Oh, pajak baru. Istimewa. Buka bagasine. Serepnya belum pernah turun. Hanyur gris. Monggo mas-mas, mbak-mbak, ayo teko ning showroom. Piye TKI rak pengen nyenengno keluargane kilo pupuk jenok brio wingi sing takon beruh perkara wingi sempet kosong. Luru ngene iki ya angel, masalahe jedo seneng nganggo. Sing kepengin ndang WA Mbak Nunung yo. Sacet. Brio Matic 2024 barong lampu LED. Ya, kunci double. Kilometer baru 20.000. Monggo dilarisi. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Toyota Calya E tahun 2021, pembelian 2023. Tangan pertama dari baru, warnane monyor-monyor kayak gincune Syahrini. Muentur wabung apa dora kepengen, Mak? Nah, iki kilometernya super istimewa, baru 20.000. Ayo kanca-kanca sing butuh yuk ndang sacet. Di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Mae kepengen tukar tambah, monggo, cash juga bisa. Tempo iso, kredit malah luwih iso. Apike ngene, lampune LED, ganteng, AC-ne double, duwingine pol mae. Regane khusus kredit 123 juta, kalau cash 128 juta, nego di tempat. Padha ora kepengin mobile apik, taune enom, lampune LED putih, wis kari nganggo tok, mancal. Peleke wis dua warna, model terbaru. Kita sepil dalamnya ya. Mbak Nunung ini buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya di 082 225 07 3658. Ini dalamnya ya, udah TV bawaan dari pabrik. Joknya nyaris baru. Setire ya. Istimewa, kaya anyar. Monggo. Ini penampakan dari tengah. AC-nya double. Dingin, longgar ya. Monggo, joknya iki lho, ya Allah, kaya anyar. Tahun 2021, pembelian 23 loh. Monggo, Mas-e, Mbak-e, Pak-e yuk. Tinggal pakai ban-bane wis ra mikir ganti. Anyar wae dinggorong tahun ra mikir ganti. Toyota Calya E 2021, pembelian 2023. Warnane langka ya. Monyor-monyor kok gincune Syahrini. Monggo TKI tanggane dhewe luar Jawa piye kabare? Ayo. Oh. Padha ora kepengin dhuwit 128 entuk nego taune num ya iki wirite pol. Monggo, Mak. Serepe wae urung medun. Janyar gris yo kok wis dincengno Mas Ali. Wis ana TV-ne, mikir apa? Ngisi bensin tok. Ayo ndang teko ning showroom Pahala, buka tiap hari. Monggo. Dilarisi. Iki Toyota Calya E 2021, pembelian 2023 manual. Monggo Mae. Pajeke aja suwi. Sing pengen tahun barunan, monggo rame-rame ki yo kamote sak RT cocok buat jalan karo pacare, karo mbokne. Wis sembarang kalir iki. Ngono wae yo. Toyota Calya E manual 2021, pembelian 2023.
Harga khusus kredit 123 juta, kalau cash 128 juta, nego di tempat. Matur suwun.